iki guys. Mau review raka ngarit guys. Jalan blekok. Iki lomboke Kang Sri guys. Mening. Mening. Iki sepek ping akeh sajake. Arek anu iki guys. Lho. Kayak turan-turan. Ini sih oke guys. Sik panen oke, kuat panen oke. Nah, kuwi raka. Wah. Iki kon jagungku guys. Jagungnya mamak maksudnya. Iki jagungnya guys, panane. Wah. Lagi panggone buntu ayangan. Masyaallah. Jagungnya ora dadi. Kurang rabuk guys. Wah. Stipek tebone iki guys. Nggo pakan rahma iki. Ah iki, nggo pakan rahma karo kemis iki. Bah, jagunge ora enek isine. Kurang rabuk iki. Genah iki. Piye wong nandur jagung ora dirabuk iki. Ayo. Apa? Rabuk kompos to yo. Bang isine ora gelem awong ini kok entek bajing. Iki sing tukang protes, guys. Iki surip tukang protes iki, guys. Delon golek entik tales. Nggo apa iki nih, Mbak? Ceripeng. Ceripeng. Enak iram. Apa iya? Ora. Niki rasane piye? Gatel apa piye? Legi. Nek dikek gula. Wah, ini iki anu, guys. Nang desa iki kaya ngene barang iki kena ting pangan ceriping. Ya diceriping, ya digodhog ya enak kaya telo, guys. Lho. Padahal ya ora anu lho, ora nandur. Ming tuh dhewe dikekne iki. Gampengan-gampengan. Bayo. Hayo. Nandur jagung ora dadi, guys. Ora dirabuk sajane rabuke kurang. Piye wong nandur-nandur. Sing nandur aku ya mbuh. Iki suket gajahan, suket kuwi apa mbuh kuwi. Iki jenenge suket wedusan ini guys. Suket wedusan. Gedange ya wis tuwek. Gedange tuwek nek dilongkas iki sajake. Wis tuwek guys sajake. Dilongkas kuwi. Don duker guys. Iki kita alas. Lah kae yang dhuwur. Yo, kuwi yo gedange ya wis tuwek neh, guys. 1 2. Loro guys sing tuwek. Iki jenenge cipir. Cipir, guys. Oh, cipir. Dimasak enak iki yoan. Masak enak. Wis tak munggane enak nu. Pelone gampengan-gampengan iki isi apa ora iki. Wah, sajalah urip kok. Lagi urip. Wah, kacange entekne anu kuwi sajake. Bajing. Ini iki. Wah, iki lho guys. Telase dipeki ngene.
Ya ora iso epek iki sajake. Nah, iki mang ngarit mulih ya nggawa apa kono sing anu kirane mening. Ayo. Nah iki bocah iki ya mung ngene iki. Lagi bar, Bro. Pipik-pipik wis. Yo iki. Tape kok ngendi? Beh, sangune tape. Karo gedang. Wih karo sego. Ibarat iki. Sego campur sego tiwul. Ini. Wah, iki. Iki kencrang, guys. Kencrang. Kene nek ora enek wite kencrang tak dudoi wit kencrang. Nek enek. Ora enek guys ning cedhak omah kono akeh. Rambanan pakan anu. Pakan wedhus. Mbek. Kayune wis gedhi-gedhi kan. 1 loro. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 dieman-eman guys. Tambah sing ngene pira kuwi? Yo wis ngono sik nek no. Iki wis ketemu Raka. Raka jebule bar ngarit. Wis dolanan HP. Yo wis sik nek no. Oh, jagung iki. Janten. Wah, jagungnya ora mening. Wini ya tak sing ora mening. Terus guys, lanjut kapan ngono neh?